Borneo Studio Putra Pamungkas. Jadi kemutan Pak Anton. Sakit cinta, sakit rindu. Yen pengen rapi soturun. Yen wong lawan radoyan mangan amarga tansah kelingan. betul kowe bener kandamu. Dalem Kang Cak Ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu. Rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Cak Ayu aja guyang guyu. Ayo jajal. lali anak lali bocah Lali wayah, lali pito. rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih burung. Yen murung tak trimo gantung. Malari apa malariku setino kaya sawindu ning awak marake guru. Ning awak marake guru. Padokar mlakune ngulon Ngalor. sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Aduh bapak ala aduh piyo anakmu kaya wong gemblong kapan dikoparing pitulung. Iwak cucut mlebu ning sarung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung. Hey! Putra Pamungkas. Iya. Oke. Iya. Oke. Iya. SSSS. Pak Lurah satu. Luwih becik lara untung Terus? daripada sirahku penuh Ah, sakit cinta, sakit rindu. sakit cinta, sakit rindu. Yen kowe rapi soturung, Yen awan awan radoyan mangan amarga tansah kelingan. betul kowe bener kandamu Cak Ayu tak tunggu-tunggu ora liya ya mung sliramu. Rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Cak Ayu aja guyang guyu. Lali anak, lali bocah. Lali wayah, lali pito. Rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih burung. Yen urung tak Tampane, tampane, trimo tampane. gantung. Nah, tampane Mas, Jajal. tampane Mas, tampane Mas. Sesideman di bawahne 175. Podang kuning sesideman. Iki termasuk penyawer paling rese ya. Kepriwe? Ket mau gerbong siji tok. Iya, ket mau sing menyawer wong ki tok.
Calo jere. Nggih. Kayak mobil bayana calone. Malaria malarindu sedina kaya sewindu ning awak marake guru. Ning awak marake guru. Numpak dokar mlakune ngulon. Ngidul. Wong sabar pasti kelakon. Wong sabar pasti kelakon. Aduh bapak ala aduh piyo anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut kuning karo kepacut alias kadung ngetik sawah ngetik sakit rindu. Masya Allah.